Mbak Dewi, karena nanti yang akan kita temui itu tokoh Kejawen, nanti kita bicaranya pakai bahasa Jawa aja ya. Iya Pak, saya usahakan. Tapi kalau masih ada yang kurang tepat, saya minta maaf ya Pak. Gak apa-apa Mbak. Monggo, monggo, monggo. Wah, Pak Lurah menika. Monggo, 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 monggo. Monggo, Pak. Monggo. Nggih. Cekap ngatur kemawon Pak Lurah karena swasana nggih. Matur nuwun rawuhipun. Monggo, Bapak. Monggo, monggo, monggo. Mboten, Pak Lurah mriki, Bapak. Apa ingkang mboten mriki kula mriki. Monggo, nggih. Monggo, nggih. Kue jebuan meja. Petri ya mbak, pakai tampun teh agar tugas khusus jolos kok guru. Iya, kok. Matur nuwun Pak Lurah. Estunipun kula menika kepengin Pak Lurah menika lenggah wonten mriki. Monggo Pak. Saestu matur sembah nuwun bapa wonten mriki kemawon. Ateges Pak Lurah Nes Najan Tasih Timur tasih priksa unggah ungguh tata cara. Matur nuwun Pak. Sak upami sedaya pangembating praja menika kados panjenengan kula kinten badhe lestari sedaya Pak. Nggih, ngaten Pak Lurah. Nggih. Lis. Lis. Iki Pak Lurah rawuh wis nggih sakanane nggih nggih lajeng repot-repot niku Bapa mboten tembung repot Pak Lurah kala wau nggih nembe wonten tamu ngaten nika namung sak wontenipun Pak Lurah monggo nggih monggo wis kana muni mburi ya Lis nggih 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 janur gunung Pak Lurah katingaren tumben syukur yang panjenengan kok kersa rawuh kalian-kalian bubut kades menika kula remen sanget perkawisipun lajeng mangke tepang kalian warga wonten ing mriki Pak Lurah nggih matur nuwun Bu kades nggih inggih Bapa nyuwun sewu pareng matur kados pundi nggih sakderengipun derek nepangaken ingkang wonten sisih kula menika asmanipun Kak Tiwi putri lajengipun Mas Bimo salah setunggaling warga kula wonten Pak Wadas Bapa. Oh. Lajeng menika sanes Bukades Bapa. Lajeng menika menika mahasiswa sanes Bukades lha kula tasih jumlah. Mas Bimo ingkang rumin nate nderek kula? Inggih, leres. Wah, menika ingkang bajeng napa nomor pinten Mbak Dewi? Inggih Bapa, kula ingkang bajeng. Lah kok ya Mas Bimo wis kagungan putra sing semono gedene. Lajeng anggen pun kuliah wonten pundi? Wonten UNES, Bapa. UNES Semarang. Inggih, Bapa. Lajeng semester pinten? Mendhet jurusan nopo? Kula semester 7, jurusanipun Bahasa Jawa, Pak. Bahasa Jawa? Alhamdulillah, Mbak Tiwi. Ateges mangke jeneng menika basa Jawi no badhe lestari. Kabeh tang pendengar mangke badhe nduduk basa Jawi ingkang tebak tata krami, mboten cengkah kalian paugeran agami,
Momo Budi Pekerti keporo kagem menika beteng budaya Patmoco Nagri ingkang kirang jumbuh kalian bangsa Nusantara niki, Mbah. Matur sembah nuwun, mugi-mugi lancar, sukses, berkah. Iki Bapak kok pilih para matur kados pundi Bapak Kades? Menika siang-siang kula kalian Mbak Tiwi sowan ingkang spesial inggih silaturahim, so ngaturaken sembah pangapunten kula. Matur sembah nuwun dumawah sami-sami Pak Lurah, Pak Kades. Kodiri salah sini pun estuwi pun suan ulo menipo jadi yang suka roh dateng bopo yang kami nongko gerijo konten pawiatan permadani kita berbatan mak bilang bopo namun dia menopo menaik Pak Kades, Pak Lurah menorawo tadi ngecep lan nyucup ilmu dateng belum ini membuatkan klien tuh Pak Lurah terus mekaten bopo satupun benjang Senen ingkang badhe dumugi menika kula kok dipun dawuhi marak sowan wonten adicara PKK ibu-ibu. Oh, ngaten. Lajeng kersanipun kamangka wonten adicara menika kula menika kok dipun paringi wekdal supados ngaturaken seserepan babagan sesorah Bapak. Hamnya sampun tertantu. Panjenengan tasih timur namung sampun dados bapa bapakipun warga desa panjenengan. Nggih. Mila nggih menika sampun tertentu. Namung saderengipun kula matur, monggo dipun rahapi punjalipun. Monggo sareng-sareng monggo. Nggih, monggo. Mbak Tiwi, monggo. Nggih. Monggo dipun rahapi. Nek namung nggih kendelan. Nggih. Iso mbak, sik yo mbak, tak buka WA grup kelas tugas kuwi. Yo. Oh iya mbak, wingi hamang digoleki Mas Yadi lho. Mas Yadi, putrane Bu Riyati kae. Oh, jare Mas Yadi kuwi, aku pinter pidato kaya Pak Kades. Lah, iki wis ketemu tugase. Kon jelaske tentang sesorah. Sesorah kuwi apa to mbak? Sesorah kuwi yo pidato mau. Dadi ngene. Oh, ngaten, Pak Lurah. Nggih. Menawi pendengar menika nyuwun priksa. Nggih sak kamat-kamat, sak gatu-gatu kula badhe kula aturaken. Lah, ingkang naminipun sesorah menika miderek Bapak Apip Abdul Rosidi. Menika saged kawastanan menawi basa Indonesia menika pidato, Pak. Dados sesorah menika inggih meh sami kalian pidato. Ah, salajengipun inggih menika niatipun nglahiraken menapa ingkang dados pangunek-unekipun, ingkang dados pemanggihipun, ingkang dados ancasipun menika wonten sak ngajengipun piyayi utawi tiyang kathah menika ingkang namipun sesorah menika pidato kangge nglairaken pangunek-unek, kangge nglairaken gagasan pemanggih wonten sak ngajengipun yayi kathah utawi tiyang kathah. Wondene sesorah menika saged dipun kontho, dipun perang. Menika dados kalih perangan tambah. Nggih, menika, nggih. Sepisan menika wonten ingkang kawastanan panata cara. Saged kawastanan pamya wara. Ning mane asring nyebat pengacara menika klentu Pak. Panata cara pamya wara. Lajeng ingkang perangan kalih menika pamedhar sabda. Lajeng bentenipun menapa?
antawis panata cara kalian pamda sabdo menika wonten bentenipun. Menawi panata cara menawi tunggalipun priyantun ingkang kajibah ingkang tinanggenah nderekaken urut rerencaning adicara wonten kegiatan-kegiatan wonten acara-acara kados to pahargyan pengantin mbok pilih wonten tahlil wonten PKK kados ingkang pun ngendikaken Pak Lurah lajeng mbok pilih wonten rapat-rapat dinas lah menika panata cara menika tanggalipun priyantun ingkang kepareng nderekaken urut reroncening adicara nut adicara kegiatan ingkang lumampah. Panata cara menika salah tunggalipun kusir soperipun menika Pak Lurah. Mlampah lan boten sukses lan boten menika panata cara nggadahi bab-bab tertentu senajan kedah dipun sengkuyung kalian paraga-paraga sanesipun. Karena menapa Pak Lurah? Menawi setunggalipun pawiyahan pahargyan pengantin, Mbak. Kok wonten EO-nipun, wonten WO-nipun, menika panata cara sampun enteng. Karena rawuhnya nggih menapa bebasanipun kantun jejak. Ning menawi mboten WO mboten wonten, EO mboten wonten, panata caranya jejer. Minangka komandan, minangka komando, minangka perwira acara, menika kedah jlimet. Sinten ingkang ngasta tata rias? Sinten ingkang badhe maos ayat suci Al-Qur'an? Pambagyarjo sinten? Pasrah panampi sinten? Lajeng sak sampunipun menika ngurutaken runtuting adicara. Dene urutaning adicara menika dipun perang Pak Lurah pisan menika pambuka. Kapetang menika uluk salam. Nggih. Pambuka uluk salam. Saksampunipun perangan pambuka lan uluk salam menika lajeng wigati. Menawi panata cara wigatinipun nggih ngaturaken urut runtunting reroncening adicara ingkang lumampah. Saksampunipun ngaturaken urting adicara, ngaturaken masrahaken dhateng paraga ingkang badhe nindakaken jejibahan ingkang kasebat menika kawastanan pamedhar sabda. Ngaten lho, Lur. Dados menika panata cara. Ning kula piyambak menika mbok bilih Pak winatesing pangertosan kula, mbok bilih kirang jangkep mangke panjenengan menawi saged nyuwun priksa dhateng kadang-kadang ingkang langkung wasis. Oh ngono to Mbak. Berarti nek ing sekolahan ana lomba pidato basa Jawa, aku dadi wis iso, aku dadi wis mudeng. Hayo, ayo ngono kuwi. Ya wis, aku anggarap tugase basa Jawa kuwi. Yo. Sinau sing tenanan ora malah nge-game lho. Iya kok, Le. Paham kula sampeyan. Syukur alhamdulillah Mbak Dewi. Kula dados pikantuk ilmu kalih wawasan. Oh nggih syukur. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Bapak sampun kersa maringi ilmu wawasan kagem kula saha Mbak Dewi. Nggih, mugi-mugi kemawon sedaya ingkang sampun kaparingaken menika saged damel kegundelan sumajimat kula anggenya badhe matur wonten acara PKK jam Bapak. Nggih, catosipun kula tasih pengen lenggahan so ngobrol-ngobrol yang bobo
nanging karena wekdalipun ingkang winates saha sedaya dipun raos sampun cekap kok pilih wonten paringipun kula kaliyan badhe badhe nyupamit bapa kok kesesa atus punggih satosipun tasih kepengin lenggan mali nanging karena sampun sonten kula mesti keco kalian tiang sepuluh pun nyun ngapunten kalau mau klentu kalau wastani menika ibu kades ingkang anyar lajeng monggo Pak Lurah sedaya kekirangan kalepatan kula nyuwun pangapunten namung monggo sareng-sareng Pak nyuwun dateng Gusti Allah karana mboten namung wonten tlatah Kupak Wadas namung ki wonten tlatah sanesipun kaporo sak indenging donya menika nembe pikantuk pageblug inggih nggih menika pandemi COVID-19 Pak Lurah Mbak Tiwi menika mboten perlu wedi inggih ning aja kewanen angel nggih tembungi kula nggih aja wedi ning ora kewanen mila monggo mangke menawi kundur mugi kepareng Pak Lurah Mbak Tiwi Wiji Asto nggih nggih mriki menapa sebabipun mboten masker jarakipun lagi tepi nggih namung Pak Lurah tetep dawuh dhateng warganipun kedah menika mentaati menika protokol kesehatan utamipun 3M memakai masker menjaga jarak kalian mencuci tangan kula titip salam kemawon dumateng Mas Bimo saking Mbak Tukiman nggih matur nuwun kok putrane wis apa ngerti-ngerti gedhe banget biyen kayak lahir cilik sampean kuwi nggih katon mawon Pak Lurah nggih matur sembah nggih monggo menyawi cik wonten nggih nggih monggo nggih nggih monggo. Sampun Pak Ni, pripun tanemane? Lak sae to? Alhamdulillah nggone. Pari sing sisih lor kae wis meh panen. Paling sesuk nek rateke kundange wong jerep ya nggone. Oh, alah nggih, alhamdulillah nek ngoten niku. Kok disyukuri to, Bu? Lho, kok mbrengkut ana ing ndi ta, Nduk? Kula badhe wangsul Semarang rumiyin, Budhe. Bapak nembe mawon telepon kula ndhawuhi kula wangsul Semarang. Lho to, lagi telung dina sinau kabudayan Jawa karo Pak Kades. Si Tiwi wis iso basa Jawa ngono mbokne. Ha, nggih, Pak Ni. Kene, Nduk, maen sik, ro Pak D, ro Budhe. Sak durunge mangkat Semarang. Nggih, Budhe. Maen sik. Gelem nyinaoni kabudayane dhewe kuwi apik.
sapa meneh sing arep nyinaoni kabudayane dhewe nek ora awake dhewe. Siti wis apik kabudayane dhewe iso musna nek ora diuri-uri. Kabudayan manca iku urung mesti cocok karo kabudayane awake dhewe ngono mbone. Dadine wong nom saiki gelem ora gelem kudu nguri-uri kabudayane dhewe. Wah, enak tenan iki sego jagunge. Nggih, Pak Ne, kasinggihan iku. Lah kok kesusu to, Nduk? Apa ya wis rampung? Lek mau penelitian ning desa kene. Nggih, dereng, Budhe. Bapak ngendika wonten kempalan keluarga penting teng Semarang. Oh nggih, Pak De. Mangke sonten Bapak badhe telepon Pak De ugi. Oh, ngono. Ya tak tunggu telepone saka Bapak. Ya wis saiki le maem dirampungke dhisik. Hati-hati ya, Nduk. Mandalan. Nggih, Pak De, Bude, Pareng, Assalamualaikum. Salam kanggo bapak ibu ya. Bapak.